Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Penama antan pun wekdal setunggalipun wekdal. An-nabiyyu tenjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku pil hijri wonten hijir. Lek Hajar Aswad niku hijir, pil hijri wonten hijir Ismail. Ngindal beti kang wonten sak celakipun Baitullah, gandeng kae Baitullah. Aman mengke ihram teng Ka'bah niku sumerep. Hijir Ismail. Manggen wonten